sedulur, ketemu maning karo aku Alma, sekang SMK Ma'arif NU Loro Aji Barang, jurusan multimedia ning acara Pesona Nusa. Pesona Nusa, ayo dolan aja ning umah bae. Aku sikius ning Nusa Kambangan lur. Penasaran karo dolanku, langsung bae tutna aku lur. Nah lur, sikinya wis ning cagar alam Nusa Kambangan Timur. Pengen ngerti sing luwih akeh maning, tetep tutna aku lur. Pesona Nusa, ayo dolan aja ning umah bae. Burung suwe aku mlebu pintu gerbang areng hutan Nusa Kambangan, aku dikagetna karo sekawanan lutung lur. Asline, sekawanan lutung kie jarang mudun sekang puncak pegunungan Nusa Kambangan lur. Tapi, dina kie aku ndeleng dewek lur, akeh sing pada mudun, ngantek ora pada wedi maring pengunjung. Ya lur, siki aku wis nang benteng peninggalan Belanda. Pengen ngerti kuate benteng peninggalan Belanda, tetep tut ngaku lur. Pesona Nusa, ayo dolan aja di umah bae. Thank you.
sembarang lur, hutan sing nang jerone ana goa karo akeh bunker-bunker peninggalan Belanda. Sing lebih dikenal kambi benteng Karang Bolong. Sing dadi kesenangan para pengunjung nang kene lur. Benteng seambaro laseu mater kie, ruangane akeh karo Anna Maria melur. Tapi lur, pengelolaan nang Nusa Kambangan kayane kurang diperhatikna. Kaya akses jalan sing kurang bersih, terowongan sing dilewati esih kurang nyaman. Semoga baen pemerintah setempat lebih memperhatikna wisata alam Nusa Kambangan. Ngelewati terowongan peninggalan Belanda. Nah, siki arep meng pantai Pasir Putih Nusa Kambangan. Tetep tutna kulur aja doa-do. Nusana Nusa, ayo dolan aja nih umma bae. Lur, kemar yang peninggalan Belanda. Bien-biene, gue nembak musuh sing arep teka mari ngene. Nusana Nusa, ayo dolan aja nih umma bae. Ning pantai Pasir Putih Nusa Kambangan. Nusana Nusa, ayo dolan aja nih umma bae. Sekang pantai Teluk Penyu, naik maring Nusa Kambangan kur butuh na waktu 15 menit lur. Numpak praune para nelayan kur butuh na biaya 20.000 swonge. Panasnya matahari sampai ora kerasa lur, kalah nang suasana Pasir Putih lan angin sepoi-sepoi. Nang Pasir Putih Nusa Kambangan kie, dewek bisa adus-adusan, dolanan pasir, lan bisa selfie. Nang Pantai Pasir Putih Nusa Kambangan kie, salah siji wisata pantai sing nang Nusa Kambangan. Liane juga akeh lur, kaya Pantai Selok Pipa, Pantai Karang Bandung, Pantai Kalipat, ana juga pantai Permisan. Nah, gue mau lur jalan-jalanku ning Nusa Kambangan. Senang, asik, indah maning lur. Sora Nusa, ayo dolan aja ning umah bae.